Wah, ngono kok muni pinter. Kowe iso. Kowe iso no aku. Jajal. Nah, setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal. Gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih, gangsal langkung tiga, gangsal langkung sekawan, sedoso. Apa hitung-hitungnya nganggo langkung-langkungan niku? Lha sepenting ra iso. Ha, mula nek hitung-hitung kudu genep nek drijimu apa genep? Genep 10. Pira? 10. Alah, Sira lupat 6 7 8 9 10. 7. Masa 7? Drijimu ki 7. Ji cek loro telu papat lima enem pitu lho pitu driji pitu kok muni 10 wis alang mau tak gawa genep kok long aja meden-medeni wong mau tak gawa ke omah iku genep kok sira lupat 6 7 8 10 lah pitu ji cek loro telu ya apa ana hitung-hitung nek jicek matamu pucet ngono nesu nesu piye? Nah ngono, kowe wong Jawa asli. Lho aku asli wong Jawa. Ana caraka ana pira? Ya ana 20 Mas. Halah, ana dinggone aksara Jawa, ana caraka ki ana 20. Ana caraka iku ora ana 20. Ana 5. 20. 5. 20 ya Mas. Ora iso 5. Ana caraka. Data. Sing takok data sapa? Sing takok data lho sapa? Lho, pancen hitungane ngono lho. Ana caraka data. Sing takok data ku sapa? Aku ora takok data kok. 5. Ana caraka ku ana 5. Jajal nek kowe. Ana caraka. Data. Sing takok data sapa? Mau data ra melu. Melu aku nang nganding diesel yo. Jajan. Enggak. Lha apa? Tak setrum congormu kowe. Nesu. Ya ora nesu nek jeneng wong bodha iku ya mesti mula saiki nek pancen kowe iki ra ana bintang tamune Buyati Pesek. Heeh. Ya. Tak undange. Nah, kowe lho kowe cak ngundang Buyati Pesek. Wis aku ora gelem tak pesek nek. Lho. Bocah kok kurang ajar ngono. Celuk. Katil. Halo. Wah, iki sotor iki sing diceluk iki. Sotor. Kowe lacak bayi. Duh, aku rek bayi. Bayi kok sakmene. Undangno Yati. Pesek. Wong sing kaya apa? Alah pokoke angger irunge. Tak undake. Angger irunge rapati ana ya kuwi. Sing banyak. Ayo. Duwe peti